Kira lagi nanti kira. Nah, ada lagi nak ya ikona. Jalane nang Sloran nang Jalan Soekarno. Heeh. Apik nggone. Nak merek gak ngerti ku mer ya. Yuk belok dhewe ayo. Iki lho. Nah. Nah gini iki ana panganan-panganan iki rek. Hmm. Ana tahu tek Cak Mat. Ya rek. Ono pade saijo asli lho rek. Oh. Ana dapur Cikina barang. Oh. Ana nang Jogja rek enak. Oh, dapur Jogja. Ana Jogja. Bukan main. Nah. Ayo, wis mulai. Nek ngerti, ayo balik dhewe. Ayo. Rek rendi rek, ayo rek. Nah, iku lho rek mbone awakmu kabeh tak dibuhi. Mbone ku efektif banget buat kabeh mebel. Enak rek, kon kudu rene wajib. Rene apik mbone. Nah, saiki ada ya, rek mlebu nak jero kabeh ne rek. Yuk, malah yuk. Tak durunge awakmu mlebu yo rek. Awakmu ku wajib sekali. Yang paling best seller untuk non kopinya apa kak? Non kopinya kita ada strawberry sour cream, ada lemon cherry. Kalau untuk yang kopinya? Kopinya ada warna kopi sama ekor. Krimnya langsung ada di sini. Ada snack, ada main course. Dessertnya biasanya coklat sama brownie ice cream. Makanya sebagai contoh satu. Berapa? Boleh deh coklat satu. Kalau kentang, nasi, sosis, sampai.